Teman-teman juga kepo, ini layangan harga berapa? Segede ini. Ya, lek menurutku 200.000 lebih, 300.000 lebih, 400.000 kayaknya lebih lah. Yo, lanjut sing Tora. Mas Tora, ini 1,5. Ketok gede sih ya, 1,5. Nek ceper ketoke ndak semen gedine. Spesial koyo iki. Apik coy badane. Yo kita sepi lebih dekat. Kapan nek batik ora ngerti ya, dibusuk dadi koyo sulapan. Yo, iki. Kita lihat kerapiane coy, koyo biasane. Weh, mau masuk. Iki di gerujuk banyune ora tembus banyune. Jos, Tora ngendi Pak iki? Lek ndak salah Kediri. Yo, sapa kono Mas Tora sing pesen, monggo bisa komen ya. Angin sih oke, Mas. Pak Budi urung medun ya. Pak Bud. Wih. Endi wonge? Andone ning kono wonge reneng. Wah, gitu ya. Yo, njajal men delok pepleh mon lho. Lho, pepleh lho. Ngene cuy, pepleh cuy. Sampai natap sayap. Lek terus-terus nih, pitane kalah. Yo. Yo, yo. Angin teko. Ber. Tora. Wah, lha ulingi kaya ngono. Ayo. Wih. Kulinge jan jeru, Adek. Aja sampe kestrimpet neh. Kae, Adra kon njupuk tajuk, gek diumbuline sing kuwi, mek kurang tajuk. Yah, Torane mumbul, Cak. Pesen piro, Tora? Wih. Ayo. Ayo, angine teko. Aduh iki. Ayo. Wes. Sik, hati-hati, hati-hati. Dra, kenure Dra. Sik tak bedani kenur ae. Ngung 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 ngung. Yir. Manuver sangat epik kawan. Oke. Jaya. Selebrasi. Iki alat-alat membuat tajuk ready. Iki ada bagian nepot ditandai Pak De, pasang tajuk ya, ben ndak pepleh neh, dimaksimalkan. Pak Budi atraksi gitu. Jagoan lah iki. Gila coy, mung resikone pepleh nyambluk suwiwi dadi pitane malih nguntung malih amoh. Jadi lek iso aja sampai pepleh ya Mas ya. Jadi itu mandon ditambahi lem G. Nah, ben amreh kaku neh. Mas, kok ngeklat ning rambutmu, Pak. Nanti kita akan sepil layangan Pak Budi ya. Yo, infone wis ditajuk kaya dhuwur kula to, Dra. Iki tambah tajuk, jajal kita lihat enek perubahan ora untuk pepleh ya. Iki cuy sing tak maksud, Mang. Iki nyampluk sayap yang pepleh ya. Jadi malah kaya ngene. Diusahakan pitamu biar enggak gampang rusak, itu jangan sampai pepleh ya. Maneman lah. Enggak ini yo suwi. Yo yo yo. Rada mundur, Besti. Panggene ciut. Ready, Pak De. Yo. Ber. Ip, wah, cara aku wani ngelos, tak panjer. Wah, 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 wah. Saking lemesnya sendaran coy ya. Yo, jajal di los, kayak di panjer, ganti si jine. Eh, golane. Eh, sip pak ini. Empan tak hilang pun ya. Oh, ketor, ora ketor ya. Ora juga hilang. Ora hilang ya. Ngopreng aja ya Pak De. Yo, dipanjer ya, ben aman. Gek sitoke kae ya. Wis ngenteni Adra ya. Yes, cuy, luru angin musim rendeng. Jagungnya ya urung wae panen iki. Lah ndak jagunge Pak Budi. Nah, ini tetap disponsori oleh iki cuy. Sowangan Indonesia New. New Sowangan Indonesia. Jadi dulu pas aku ke Jember ya, Dek Kopdar Jeles Puger Jember, aku dapat kesempatan nih kaos coy, dulu dibawakan sama Pak Ipul, Kang Has, dan Mas Rudi Group. Tapi mburi ini jenengnya Caplin nih. Wah, Mas Caplin. Aduh, Mas Caplin merantau nanti. So, widak ketok iwangnya. Mas Caplin, info nih. Ayo to layangan nih. Wah, gua agah cuy. Gagah, gagah. Warnanya ngejreng. Dua lagi layangan nih. 2,5 meter. Ludoyo, motive Spiderman. Yo, angin ready gini. Wah, sawi Pak Don. Lho kayak gelem uling no. Oh ukur-ukur ulingnya mian. Saya kira agak lemes sih, kayaknya penak ya layangan ini. Teman-teman juga kepo, ini layangan harga berapa? Segede ini. Ya, lek menurutku 200.000 lebih, 300.000 lebih, 400.000
kayaknya lebih lah. Soalnya ini badikane ya angel cuy. Full arsir kok iki. Yo yo yo, ready. Iya ta. Aku demen nek lemes-lemes ngene iki. Mumbule penak. Wis penak pa we. Aku luwih seneng saran sing ngene iki. Piye ya? Kaya enek irama nih, mantul-mantul. Daripada sing dhuwur kemah ya, tapi ya selera sih. Soalnya lebih nyaring iki romansaku. Rodok lemes ndarane Mas lek ngene iki. Lek sing dhuwur kemah ndarane kaku. Pas iki langsungan. Weh. Masuk. Lah penak no, Pak. Wah, sendaranya oke gini. Aduh. Sek, ngenteni angin. Dot nyeng angin. Anginnya dot nyeng. Eh, ini mau dur nih pisan. Benar. Yo, nampak cak. Lekas munggah lon-lon. Alah. Oleh bantuan Pak Budi. Wes didok deh angin ya, wes dot nyeng ini ya. Yes. Ot. Sendarane overall penak kabeh. Mirip-mirip sendarane cuy. Ayo. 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 Hei, dalan. Bocor. Acake kayak di setting. Kurang siji. Wah. Hari ini dua saja. Sambatan duit Pak Bud. Iki jek wonge latihan layan gede ya. Loh, dilongkar layan di upgrade. Soale layan sing ndek iki wis tamat jere. Wah, nggo jelek ping pindho sedina. Piye Pak, enak gajule ora? Enak. Oh, enak ya. Diredikne. Nanti kita cari lusuran layangan eh. Iya didukne, Cak. Saman iki. Wis aman ya. Aman iki wis Tandon sing ngukel. Sajake wis cocok Pak Bud, layan gedhi. Wis cocok iki. Cocok tapi wis macek musim. Musime wis anu, pergantian arepan. Gak mendukung kok. Tandon. Yo, gentenan. Timbange timbang. Soale ora enek gantungan ngene, Cak. Nek nang makan enek randu, enek duren ya toh. Gantungannya eneng. Oh, enak yang ini. Enak yang ini. Yang ini Pak, sih rada lemes-lemes ini gitu. Oke. Oh, lawan duwi to. Yo, sing sing sar ya Spider-Man. Magrib atau magrib, magrib. Yang ini lho, magrib wis mending kabeh. Waktunya sholat. Yo coy, tutorial ngeduk nih. Aku mbiyen jadi warai Mas Genjek ngene iki. Dadi layangan wis sampe oling ning sor. Digedeg-gedeg ini ya. Gedeg. Aluan. Kupu-kupu. Del sing lemes-lemes ae. Lah iya, sing ngene iki lho. Domen oleh ngumbule ngene iki. Ngumbule kutuk ya ta. Wes oke Pak ya. Oke. Oke Pak Bud. Oke.